Kang katulu kesundan-sundan mlayu ulon. Gara-gara ngerti wedhus mah karo suling iki dadi kaya wong ngangon ya lho. Reroncen alati. Haya. Iki Mas Marten apa ya bisa kayak gini, Mas? Lah, ojo malah geseng kok malah. Lah jarene kanca-kanca genjrengan di tengah malam. Ora. Oper maka Mas Joko. Maleloka tontong Ger Pakmu. Rino wengi hamung dadi impen. Sing terakhir kan ditutup anu guruku. Ditutup sapa, Mas? Aa gepeng. Bocahe teka ta? Hei. Mriki Sini Aa. Ya Allah. Papuntone monggo. Iya. Sik iki ana Aa, tinggal laporan Aa. Sini sayang. Iki mau jane iki ya wis tak tilap, wis tak cepaki sajen kok tekate yang nyusul lho ya. Iki soulmate Mas Luhut lho iki rumah kamu iki ya. Tutupen saiki. Papuntane nek kleru lolengdet. Papuntone. Diguyu Luhut. Ae lho, piyayune ngene lho. Pantes diku Oh nek macak ngene iki suarane ra kaya nek gareng. Ya, beda. Nek gareng kan suarane cempreng. Ya apik. Iki rada alus ngono lho ya. Iya, ndang karo muni apa karo Mas Luhut? dununge wong Mas, kok melas banget. manis. Anggere model jagong trae lemes ngene iki kok. Lah iya. Duwe gawene Mas Ratman. Heeh, piye? Piye? Kowe iki ora percaya karo Ora percaya karo tamu apa piye? Karo tamune. ora percaya karo wong liya. Lah kok iso? Lah nang omah diorjeni dhewe. Ya saking ketoke kabisane to. Kowe iki nang omah wis diorjeni dhewe terus apa neh? Wong jenenge Ulem-ulem. Heeh, diulemi dhewe. Diayahi dhewe. Piye carane? Aku di-WA. beda, yen aku beda kok, Mas. Piye? Kuwi Mas Lohat ki undangannya disebar ning prapatan. Golek ana jenengmu ning kono, ngono ki ya. Prasmanan iki. Iso, prasmanan. Kuwi nang lingkungan yen ado di-WA. Ah, muga-muga lancar ya Mas. Nggih, muga-muga lancar Mas Lohat. Tamune full menika nggih. Nggih, mugi-mugi teman jarimben dadosaken jujudan ingkang antut runtut pintu mimi hamintuna. Amin. Keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Barakallahu laka wa baraka alaika jamaah bainakum mafiqo. Amin. Amin. Ya pinter men nggo peci ngene. Aku ning kono mau ngapal. Kok pinter banget saiki ya, Mas. Ayo. Ya ditutup. Kowe lho sik bintang tamu nek kok nggo wedhus. Dununge wong manis ingkang mawe uyung gong. Sopo lho? Iya, Wijeng Siang. Pakde. Awur. Mas Tantio. Siapa, Mas? Langgame nak. Lakae wis mrene. Bersama Joko Kancil selamat menikmati persembahan dari Entertainment Joko Kancil Permatasari. Oi. Thank you.
Juga ini banyak request di siang hari ini Mas. Di antaranya Iya di antaranya ini dari Mempelai ada Iya. Sinarengan, ada Tombo Kangen, Betul. Kawitaning Sinawang, Ayang-Ayang Lamunan Lestari dan Bujaning. nanti satu persatu Iya. kita hantarkan ya. Dan juga ini dari saudaraku Bose Perlistrikan, Iya. Pak Eko. Pak Eko. Yes, nanti ada jangan salah menilai $100.000. Oke, thank you. Ya, Terima betul. kasih Pak Eko yang selalu oke. Iya, terima kasih. Iki pasanganku Ake, ake, ake. Matur nuwun, terima kasih Mbak Dini.